Sauntara kuwi bateh, truk muatan gula nabrak sepeda motor ambek toko nok dalan Jonegoro Ngawi. Akibat kecelakaan kuwi, toko bujat ambek truk enggoling. Sauntara korbane sepeda motor babras kabeh. Kecelakaan kedadean nok dalan Jonegoro Ngawi, pase nok Kecamatan Purwosari Kabupaten Jonegoro Jemah Awan. Truk muatan gula nggoling sakbare nabrak sepeda motor ambek toko nok pinggir ratan. Bangunan ngarep toko bujat ambek muatan gula kutah nok ratan. Sauntara wong loro sing numpak sepeda motor babras kabeh sampai kudu digawa nok rumah sakit. Jarene pirang-pirang saksi kecelakaan kawite pas truk mlaku teko arah kulon ape ngetan. Sampai nok nggon kedadean, truk idep-idep oleng nengen terus nabrak sepeda motor bar kuwi nabrak toko. Kecelakaan sempat gawe arus lalu lintas dadi macet teko arah Jonegoro ape nok Ngawi utawa sakwalike. Sauntara kendaraan sing kecelakaan diamakno nok kantor Satlantas Polres Jonegoro. Diduga sauntara sebab kecelakaan mergo sopir truk sing kurang konsentrasi. Sauntara sampai saiki pihak kepolisian urung ngekei data identitas korban kecelakaan kuwi. Edo Jody Aldian, JTV.